Singa lan monyet pinter. Ing sawijining alas sing ayem tentrem, urip macem-macem kewan. Kabeh kewan kui, padha urip rukun lan seneng tulung tinulung. Ing alas kuwi, Ana singa gedhe jenenge singa raja alas. Awaké gedhé lan swarané banter. Mula kewan lione padha wedi marang dheweké. Nanging singa duwéni sipat rodok gumedhe. Dheweké rumangsa so paling kuat lan sok ngrampungaké masalah dhewe. tanpa ngrungokake saran saka kanca-kancane Ora ado saka kono ana monyet cilik jenenge monyet pinter Sanajan awake cilik monyet ikin duweni pikiran sing cetha lan seneng mikir dhisik sadurunge tumindak Mula Ake kewan ing alas sing nyenangi monyet pinter. Amarga pituture asring migunani. Sakwijining dino, woh-wohan ing alas dadi saya sitik. Amarga mangsa ketiga sing dawa, kewan-kewan padha bingung. Amarga angel golek pangan. Singa banjur nglumpukake kabeh kewan. Aku bakal mimpin kue kabeh golek pangan menyang alas sing luwih adoh. Ujare singa kanthi mantep. Monyet pinter banjur matur kanthi alus. Raja singa luwih becik yen awak dhewe nyebar lan golek pangan ing alas. Sing isih akeh wit woh-wohane. Yan bebarengan kabeh panganane bisa cepet entek. Nanging singa ora gelem ngrungokake. Deweke tetep mimpin kewan-kewan menyang alas sing adoh. Sakwise suwe mlaku, jebule panggonan kuwi sepi. Lan ora ana woh-wohan. Kewan-kewan dadi keselan kuciwa. Monyet pinter banjur munggah ing wit sing dhuwur lan deleng sakupenge. Deweke weruh ana bagian alas sing isih subur lan kebak wit woh-wohan. Monyet banjur ngajak kewan-kewan pindah menyang kono. Kewan-kewan dadi seneng banget amarga bisa mangan maneh. Singo banjur nyedai monyet pinter lan matur. Aku ngerti saiki, sanadyan aku kuat, aku kudung ngrungokake pitutur saka kanca-kancaku. Monyet pinter mesem lan mangsuli. Yen padha ngrungokake lan kerja bareng, kabeh bakal luwih gampang. Wiwit dina kuwi, singa dadi raja sing luwih apik lan gelem ngrungokake. Alas dadi luwih tentrem amarga kabeh kewan padha rukun lan saling ngajeni.